Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Shalom. Salam kebajikan bagi Iwono. Rahayu, rahayu, rahayu. Bapak Kepala Sekolah, Bapak Supramana SPD MPD ingkang satuhu kinurmatan. Bapak-bapak saha ibu-ibu guru ingkang satuhu kula bekteni. Adik-adik kelas ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah atur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan, rahmat sarta hidayah dumateng kita sedaya. Satemah wekdal punika saged kempal manunggal kanthi wilujeng ner ing sambekala. Kadang kula kelas 7 ngantos kelas 9 ingkang kula tresnani. Sakedhap malih kula sakanca kelas 9 badhe dilaraken pawiyatan SMP Negeri 1 Gandusari. Punika pramila bilih sedangipun kula sesrawungan kaliyan panjenengan sedaya wonten kalepatan saha tindak tanduk ingkang kirang mranani ing panggalih panjenengan sedaya. Kula sakanca nyuwun pangapunten awrat sejatosipun kula perpisahan nilaraken pawiyatan punika nilaraken adik-adik kelas kula ingkang sampun kula anggep adik piyambak. Nanging kados pundi malih jer kula panjenengan sedaya amung titah sawantah boten kuwawi nyelaki pepestening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Wasana namung semanten atur kula minangka sesulih rencang-rencang kelas 9 sedaya. Bilih wonten gelap gang suling benceng jawaning atur kula tansah nyuwun lumunturing samudra sih pangaksami. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.